Dene ngapunten nggo nek ruwatan niku maksudnya pripun? Ruwatan niku maksude nata sedulur ben manut. Ben ora silig-giling, ben ora ngreridu. Umpami ruwatan Heeh. sak lintune saepe angin ngoten. Ruwatan Monggo mawon. ruwatan mawon tegese Mbung. Wonten. Oh. Nggih. Ngitunge weton niku. Heeh. Ruwatan. Lho jane ngeten iki ya ngitung weton, Mas. Oh, pripun niku? Buka Raja Palacakra kitab namung kula wegah kakehan komentar. Nggih. Wis pasrahnya Allah monggo kuno. Asline ngoten niku. Jadi wong pas buka Raja Palacakra niki manut kelahiran dina lan pasaran. Asline Kudune pas pasaran dineten pusar sik ya disimpen. tarik Nggih. masuk ning dodo. Nggih. Setelah dodo masuk ning perut. Nggih. Nggih. Nah, ini ketiga kali. Jelek ning perut. Nah, terus metune kalem. Niku ten hidung napa ten mulut niku? Terserah, Mengeluarkan. terserah. Kula kulina ten mulut. Nek ten hidung untuk sesek nggih. Oh, nggih. Niku. Terus munen-munene besok mawon nek ora nglakoni percuma nggih. Pernapasan niku mawon. Oh, wonten anu nih. Rapale. Rapal kathah mawon sajane. Lampahe sing. Oh, nggih. Mang lakoni ini wis iso nglakoni pernapasan. Mang riki tak wae wejangane. Oh. Lah niku syaraté ruwatan sedulur. Kelahiran sampean apa? Minggu legi. Minggu legi 10 20.000 ping 10 pira? 250. Niku nek badhe nampa wejangan. Mergo di slametahan. Maksudnya 250 ngono kok? 1000. Oh, antone. Nggih, mahare niku lho. Oh, nggih. Dadi ngitung kelahiran hari kelahiran sampean, dina lan pasaran. Akad 5, Nggih. legi 5. Nggih. Dan niku selawe ping 10. Dadi 250. Niku engko dituku pitik, beras, di slametan. Terus wejangan. Nggih. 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 Niku ilmu. Nggih. Terus iso miber tanpa lar patut wonten niku. Dados aton niku ditumpasne niku wonten lho. Ya nggih, ya dinggo slametan. Slametan, obor rampane telase sak monten. Nggih. Ya karek manut kelahirane, Mas. Nggih. Mergo ya nganggo Tergantung beras pitrah kambil gundil. Oh, kathah iku. Ya nggih kembang setaman. niku cekap napa? Dalam? 350 cekap niku temen. Ya jane ya kurang. Lah ya Jawa slametan. Slametan iki kathah. Lah, Agate 500 mon bleng. Ya nggih. Nggih, kula Pitik napa sak piturute. Mergo slametane pertama rasulan. Nggih. Rasulan apa, Mbah? Rasulan yo nganggo pitik. pitik. Blok nganggo pitik. Pitik ingkung. Tuh. Ngono ya, Mas. Terus jajan pasar renone 10. Kuwi nek kelahiran 10 tadi wau. Terus metri, sego punar. Oke slametan iki. Ngangge beras pitrah kambi gundil ning gokor niki lho. Dene ngapunten nggo nek ruwatan niku maksudnya pripun? Ruwatan niku maksude nata sedulur ben manut. Ben ora silig-giling, ben ora ngreridu. Umpami ruwatan Heeh. sak lintune saepe angin ngoten. Ruwatan Monggo mawon. ruwatan mawon tegese, Mbung. Wonten. Oh. Nggih. Ngitunge weton niku. Heeh. Ruwatan. Lho jane ngeten iki ya ngitung weton, Mas. Oh, pripun niku? Buka Raja Palacakra kitab namung kula wegah kakehan komentar. Nggih. Wis pasrahnya Allah monggo kuno. Asline ngoten niku. Jadi wong pas buka Raja Palacakra niki manut kelahiran dina lan pasaran. Asline Kudune pas pasarane niku kelahiran niku. lah nggih. Oh, ngoten. Akad legi nggih. Nggih. Akad 5 legi 5 niku kan dina lan pasaran niku. Nggih. 10. Nah, ngene iki
Nggih. Sajane ndamel ruwatan pisan ngoten. Sae malah. Sae. Malah saya ngoten. Nggih, Oh. sae. Nek sampan iki wis mumbul nang mriko cuwot ngono arep entek-entekan ya. Nggih to? Apa itu? Heeh. Nggih rasane Ketok uro godhokan. Ngono. Cara sengkala iki wis balik ning gone dhewe-dhewe. ketupan mah ya ora ketok. Tapi rasane cek-cek Nggih. Ngono. Pas